yang diomong kapal marang Allah pun juga malah bangga, malah gemedir aku wis zamane mulai tak lakoni kabeh. Kok aja aku yang takwa Allah iki apa apa. Jadi akhraja dulu Izzah itu begitu sama. Jadi sing dadi dosa yo ora untuk bangga-banggaan. Gungkungke. Padahal itu mungkin ada perbuatan jahat. Lan yang dhewe ngerti jahanam itu panggonan sing paling elek. Lajeng wonten ugi wa minan nasi mayasri nafsahu tigha'a. Wonten ugi kiai wong-wongan niku kawulane Allah niku sing berkorban apa wae. Pokoke ora dijualke awake ora apa-apa. Maksudnya ngoten niku. Yasri nafsahu maksudnya adol awak kanggo ibtigha amardhatillah. Madosi ridwan Allah. Dadi los-losan terus tumpah darah kabeh. Wallahu raufun bil ibad. Awet panjenenganipun kawula nuwun pirsa yen Allah niku raufun bil ibad nggih saking gadah rasa welas asih dhateng kawulanipun ingkang berkorban untuk Allah dengan harta benda bahkan jiwanya siap. Ayat ini menunjukkan kita datang sahabat di menika Suhaib bin Sulaiman. Di zaman itu dua memproklamirkan diri. Aku mau Islam. Kalau mau Islam harus aku hijrah kalau Muhammad. Ning gondel kabeh dua kabeh. Sak bujune, sak anake, pun sak sertifikat omah karo bahasa sak tapi jangan kabeh ini hijrah. Niku ternyata dindake kalian sahabat sanes. Dindake aja ngomong. Rumono to Rasulullah ngendika. Rasulullah ngendika ayat iki sing kita masuk golongan sing ora dikersake dening Allah Subhanahu wa taala yen kowe arep nyelehke awakmu bener-bener lillahi taala ya saja ndeloki resiko niku apa sing tak adepi ora usah disiapke saiki. Los-losan awak ya awak waras. Jadi pun mboten sami kete iki tak kula mboten. Nggih. Rasulullah nalikanipun Abu Bakar mangkat maka hijrah kita emot orang hijrah itu dua-duanya orang telone di dua perbekalan kok dikirim ke kali Muhammad nalikane pun dugi Madinah. Ning sing enten dia ku wis diparingi terus sakro telone tok. Iku maksudipun ngoten niku Rasulullah mireng nggih dikandhake mawon mergo pancen syariate nggih ngoten niku. Ora kabeh diangkat ora tekan kono cocok kalian. Akhire kabeh dibawa kabeh boten masalah.